niatku arep ngelabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mantan nangki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong Wedi Lesmana wong edan? Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana Kendir ki sebabe apa? Heeh, ora. Aku wis apal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen ratu Ngastina mendhi anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecok, anake rada kendir. Mula nek Sinuwun Darawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Darawati bakal tegel kes nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Darawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petro. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrantawati, Petro bakal lara. Nek Petro lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalake Bagawan Durna? Bayangan Wrantawati dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis ta kowe? Ora, ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Griseni wong wareg. Anggere weruh, ngono terus ngrus wetengku ora. Ngono wae, Reng. Siap, siap. Ora usah nangis. Niki menawi ngaten bidal saking Negari Ngastina ya pancen mengkono. Lajeng wigatosipun menapa Kaka Prabu Kresna? Babakan perkara wigati dimen Bapa Penembahan Durna ingkang ngunjuk atur ngersaning Yai Prabu Ndarawati. Sababipun kakang minangka dadi saksi utama bakal pangandikaning Yai Prabu ingkang tinampa kelawan pun kakang. Lan pun kakang wis nyara widhekake sarta wis prasaja. Lamun Bapa Penembahan Durna bakal munjuk atur ngersane Yai Prabu Kresna wiwit purwa madolan wusanane dene pun kakang mung kari nekseni marang pengedikaning Bapa Penembahaning Sukalima. Mula Yai dina samengko bakal ana atur saka Bapa Penembahan Durna ingkang kunjung ngersane Yai Prabu Ndarawati. Kaka Prabu sanget andadosaken gugup raos sing manah kumacel raos sing batosipun ingkang rayipun Ndarawati enggal kula ngawuningani menapa to sababipun dene paduka paring dawuh ing mekaten Bapa Penembahan. Tumunten kula aturi ambabarana ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Bapa Penembahan rawuh sarengan kadang kula ing Mandura Kaka Prabu Baladewa. Lole. Kentos walu kimbol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas alas dadi wana. Lho nggih, Gan. Menawi sampun dipun parengaken muji atur sapa paduka anak Prabu Ndarawati. Namung semanten badhe nyuwun di palilah paduka anak Prabu kepareng paduka Bapa. Ara dimingset anggen kula badhe sowan ngabyanto ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ing Bapa ing Sukalima. Bapa Penembahan Durna purbawasis wonten asta paduka Bapa Penembahan Durna ing Sukalima. Oh nggih, nggih matur nuwun, Ger. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menika mekaten nggih, Ger. Estunipun sowanipun ing Bapa ing Sukalima. Kekantenan kawanan anak Prabu Baladewa menika mboten saking pikajenganipun ing Bapa piyambak. Namung dapur dipunutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, dipunutus dening Yai Prabu Ngastina. Inggih kasinggihan mekaten. Lan mugi andadosna ing kawuningan. Bilih sampun kondang kabiyara, jagat menika persasat keberbeken dhateng ngumandhangipun Negari Ndarawati. Menika mboten saged kejawi namung ujaring kathah sami nyebataken bilih Negari Ndarawati menika wonten satunggiling sekar ing nedheng ambabar Gandha Arum. Saengga kathah para raja Narpati, para satriya, para brahmana lan para kawula medhaipun wong loro saudon telu sauripan ingkang kepengin sanget amethik sekar menika kala wau. Bapa Penembahan ingkang dipun kersakaken menika kados pundi? Ingkang kula sebat sekar menika kala wau mboten sami kejawi namung paduka menika anggadhahi putra putri wujudipun wanita utawi wanodya ingkang sampun dungkap dewasa. Nuwun sewu. Miturut tambah ing kathah sami nyebataken bilih Nalindring Ndarawati dinten sak mangke menika kagungan putra. Inggih menika ingkang wewangi Dewi Wrantawati. Kula nuwun mapunten. Kabar ing mekaten menika kala wau menapa para saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran, Ger? Jagat wasisaning Ubatara. Bapa Penembahan
kapan keporo saestu bilih kula kagungan atmaja ingkang namipun Marantawati monggo nyatanipun leres mangandika paduka titik kelenggan sak mangke sampun ngancik dewasa kathah para raja Nerpati ing sami kepengin ngayunaken atmaja kula winengku garwa nek ngaten cocok kalian menapa ing dipun aturaken wayah kula inggih menika Lesmana Mandra Kumara jawab sampun wonten setunggal Candra menika Lesmana menika gandrung kapirang Lesmana menika kayungyun tuwin kapanduk bedoring katresnan sarang dipun dangu dening anak Prabu Duryudana mboten wonten atur saking putu kula Lesmana Mandra Kumara kejawi piyambakipun menika kapilut turideng asmara kapanduk curigeng asmara inggih menika kapilut katresnan kanipun ingkang putra Dewi Marantawati. Nah, tumuntun anak Prabu Duryudana menika utusan dhateng bapa ing saka lima supados wonten wonten negari Ndrawati ingkang wigati angebon-bon ing jangan jejawah sonten. Kula menika dados wakilipun anak Prabu Duryudana. Anglamar nedhi amboyong dhateng putra putri paduka inggih menika pun Dewi Marantawati badhe kadhaopaken kanipun Lesmana Mandra Kumara. Menika nggih menggah wigatosipun dening ingkang bapa saka lima sowan sarengan kan anak Prabu Baladewa. Kresna nuwun maring adhawu. Kejaba bapa penemban Durna ingkang pinasaran bab kelakon lan lorane Marantawati binaya marang negara Ngastina. Iki pun kakang uga pinasaran Purbawasisa lawan Yai Prabu Ngastina. Supaya gawe srana Marantawati kelakon kadhaopake lawan Lesmana Mandra Kumara sebab pitungane Yai Prabu Ngastina pun kakang kuwi kadange werda Yai Prabu Kresna. Mula yen pun kakang menika dadi saksi tama bakal aturing bapa penemban Durna ingkang konjuk Yai Prabu Ndrawati iki mengko siadi ora bakal kabotan maring akeh majamu Marantawati bakal didhawuh kelawan Sri Lesmana Mandra Kumara. Kresna kula nten paring adhawuh ngeling ngono Yai. Lesmana kuwi nadan anak ratu nanging duweni nasib sebel sial. Lesmana kuwi nadan duweni utawa duweni kabejan minangka dadi anak ing Nalindra. Nanging Lesmana kuwi kedunungan sebel sial. Buktine pendak-pendak ngayunake swijining putri tansah gagar wigar. Pendak-pendak ngayunake wanita ora kelakon. Mula sakedhakan iki tak suwun kanthi banget. Yai Prabu Kresna ngelilakno putramu Marantawati bakal binaya marang negara Ngastina. Ingkang wigati kadhaopake lan Lesmana Mandra Kumara. Yen to kateman kaya mengkono iki mengko kelakon, Yai. Siadi bakal nambak susah penggaling Yai Prabu Ngastina. Siadi bakal gawe tentrem lan ayem ing penggaling Yai Prabu Ngastina sebab solah bawan Lesmana ing nandang gandrung mau sayekti ora kok ngliling seming Yai Prabu Duryudana dhewe. Nanging persasat kabeh para pinisepuh lan para punggawa Nayaka Ngastina padha isin nyumurupi kahanan Lesmana Mandra Kumara. Ing persasat aduh. Kaya dene wis koncatan akal. Ingkang persasat kaya dene wis koncatan nalar. Solah bawane kaya wong edan. Solah bawane kaya wong bambung tulut ngulurung. Mula Kresna reksana nasmaning pun kakang. Reksana nasmaning kadamu werda ing Mandura. Srana siadi maring akeh atmajamu Marantawati bakal tak boyong marang negara Ngastina. Sebab yen nganti gagal. Pun kakang ora kelakon boyong Marantawati marang negara Ngastina. Apa ora teges pun kakang kuwi memirang lawan asmaning pun kakang dhewe. Monggo pun kakang wis saguh bakal ndhaopake Lesmana Mandra Kumara antuk putramu Marantawati. Ah oh, monggo nggih Pratri menggalih. Mesaken ingkang ngeroko anak Prabu Baladewa lho nggih. Anak Prabu Baladewa sampun prasapa wonten nesanipun ya anak Prabu Duryudana bilih sarana priyambakipun panjenenganipun nderek rawuh wonten negari Ndrawati mriki. Sagedipun temtokaken Marantawati tertentu badhe kaboyong dening ingkang bapa ing suka lima lawan ingkang neraka ing Mandura. Mari paduka anak Prabu menika ngesahaken lintu-lintu menapa? Mas Picis Raja Brana, Peni Raja Peni, Guru Bakal, Guru Dadi. Menika badhe kula aturaken. Kula aturi paring dawuh. Menapa paduka anak Prabu nyuwun lintu negari? Monggo kula aturi paring dawuh. Negari pundi kedadipun bedah? Mangke para santa kula ing sagam bedah negari menika kapi susukan paduka anak Prabu Ndrawati sarana lintu atmaja paduka inggih menika pun Dewi Marantawati. Oh mangga to nger. Mesaken dhateng ke bapa ing suka lima. Mesaken dhateng Lesmana Mandra Kumara. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwa kawon kalian werku anu sapa Gatotkaca. Lesmana menika badhe pikantuk pergiwati kawon kalian Pancawala.
Lesmana menika nuwun sewu. Badhe gayuh bakul angkringan ora krakon. Ah. Menapa mboten nami sebel sial Lesmana menika? Mangga nyatanipun samangke menika sampun mboten kados dene lare ingkang akalipun genep. Pendak dinten turut melurung tetembangan kados dene tiyang ingkang sampun ical akal. Warasipun nggih. Kula aturi paring dawuh mangga. Menawi kados paduka anak Prabu menika mboten maringaken prus mantra Prantawati dhateng Lesmana mandra kumara menika mangke kula nyuwun sewu. Panjenengan bad menapa badhe mentala nyumurupi anak Prabu Duryudana ing Ngastina menika dari nandang kesisan ingkang langkung lebet nggih. Bapa Premban. Kula wonten maring dawuh. Kula nuwun sewu. Tiang sepuh mula kramakaken dhateng atmajanipun menika gegaranipun tumrap kula inggih menika katresnan. Mergi menapa? Tiang alam pai katresnan menika menawi keplok mboten tangan kalih menika mboten badhe sae kedadosanipun ngibaratipun tiang keplok menika kedah asta kalih ingkang kakung nggadahi raos tresna ingkang putri nggadahi raos tresna menika tumrap kula menika mangke menawi dipun palakramakaken badhe manggih kula warga ingkang sae lan mboten badhe mandeg wonten ing margi Bapak Penemban. Oh, leres-leres menika pancen keplok menika kedatangan kalih. Nek mboten tangan kalih umpama ming tangan siji ning sirahe kancane rak menika namipun mboten keplok ning ngeplak. Inggih. Nanging nuwun sewu tumrap kula Lesmana lan nuwun Prantawati menika sampun sami tresnanipun. Kula nuwun mapunten, menapa anak kula Prantawati nate sak pejagong ngaran Lesmana. Lah menika dereng. Menika dereng, namun kula nuwun sewu wonten tetembungan piyai sepuh nyebataken tresna kuwi jalaran saka kulina. Lho, nggih ta? Tresna menika dalan kula kulina. Tresna. Inggih, maksud kula tresna mboten kresna. Menawi kresna panjenengan. Inggih. Tresna menika jalaran saka kulina. Inggih, Bapa Penemban. Dipun menapa-menapakno menawi pendak dinten srawung menika nuwun sewu, saya suwe ketukulan rasa tresna. Menika yakin bola-bokin. Inggih. Contohipun kula nggih. Kula menika lan ibunipun Satama menika wiwitanipun nggih mboten tresna. Nanging nyatanipun saya dangu kula saya kerep sapa gedhokan. Tumeni ketukulan rasa tresna. Nuwun sewu lho, menika antaripun tiyang kalian satu kewan kemawon saged ketukulan rasa tresna. Menapa malih menawi tiyang kalian tiyang menika nuwun sewu kula wangeni pitung dinten kemawon. Menawi srawung saben dinten pendak-pendak kepethuk, pendak-pendak sampe jagong, pendak-pendak omong-omongan. Oh, menika saged jajaki dateng batosipun piyambak-piyambak. Lajeng tumuli ketukulan raos rasa tresna. Menika mangke menawi Prantawati kaboyo wonten negari Ngastina menika mboten kok lajeng dipun dhawuhaken. Ning disrawungke dhisik karo Lesmana Mandra Kumara. Disrawungke supaya bendina ketemu, bendina iso omong-omongan, bendina iso sampe jagong. Menika mangke menawi dangu sajaring dangu tumuli ketukulan rasa tresna. Lah menawi sampun sami tresnanipun lajeng dipun dhawuhaken mboten kok ujug-ujug diboyong terus didhawuhke lho menika mboten sae, menika mboten sae. Inggih. Mekaten Bapa Penemban. Inggih, inggih. Mangke menawi sampun sami tresnanipun ning badhe ngijapaken inggih menika Ustaz Tugiyono. Amargi kala wau sampun paring dawuh. Lesmana menika tasih Joko. Prantawati menika tasih kenya tegesipun panjenenganipun tertentu sagah ngejapaken mergi menawi menapa ingkang sampun kagungan garwa lan ingkang sampun mengku dening mriya menika mboten purun ngejapaken. Inggih Bapa Premban. Inggih menika nggih. Monggo kula aturi paring dawuh. Mangga dipun papanaken wonten ing kasatriyan Saroja Binangun dados tunggal kan Lesmana. Mangga lajeng pendak dinten pinanggih, pendak dinten pinanggih. Lajeng ketukulan rasa tresna kalian Lesmana Mandra Kumara. Kula ingin badhe gathukaken. Kula mangke saben dinten ugi badhe mapan wonten ing kasatyan Saroja Binangun. Lupute tresna karo Lesmana, ya tresna karo aku. Bapa dulu kok kados mekaten mengetikanipun. Oh, mongkin sambil menyelam minum air. Ning mboten kenging mekaten. Menawi ngantos ngantos menika Bapa dulu damel sakit manahipun ing wayah Lesmana Mandra Kumara. Mboten kok, Ger. Menika namung timbangane ora omong. Nggih, Bapa Penemban ngaten. Monggo Ger, kula aturi paring dawuh. Nuwun sewu. Sak menika ngaten kemawon Bapa Penemban. Ha nggih, kersanipun. Kula badhe nanting dhateng anak kula pun Prantawati.
jalanan ingkang nglampahi menika anak kula pun Wrontowati. Leres, leres. Mboten wonten anakipun kula kok nglamar Wrontowati kok sik Rabi Prabu Kresna menika mboten wonten. Inggih. Kula badhe nglamar dan utawi badhe nanting dhateng pun Wrontowati. Menawi Wrontowati menika purun kadhaupaken monggo kula aturi boyong. Nanging menawi Wrontowati anak kula menika mboten purun dipundhaupaken lan semana, yen nyuwun pangapunten. Ingkang sowan ponokawan ponokawan Pandhawa. Lho la iya la kok malah Bagong karo Garing ting gruduk sowan ning Durawati iki gatine apa? Mesthine sowan ana negara Ngamarta, wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning praja ing Durawati. Nanging Kresna nadan dikaya ngapa si Adi tau tati nampa pangudanging ponokawan. Ora ketang mung sedhi lho, iki uga abdi Durawati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Garing. Tumuli timbal napa wigatine? Kaka Prabu kasinggihan mekaten, kasekecakno ingkang langkung prayogi. Yo Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngoten lho. Apa wigatine para ponokawan sawanan Praja Indrawati? Ponokawan Bagong sawise satata padha kandhir harja sak praptamu, ponokawan. Ponokawan Bagong nonamit pasang kaliman tabe tinebena ing ladune dumawaing tawang-tawang sinuwun lagi ini iso guneman apik nggih niki nek apik guneman mung pisan pindho mengke nek kesuwen gagap Haciloka nek nganti gagap wah ngisin-isin ke mula kula mawon sing matur iya iya wis ora dadi ngopo kowe karo Gareng padha wae sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya, Bagong. Nene nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengle. Bagong kowe padha raja sak praptamu, Bagong. Woh, penemban Durna. Oh iya iya. Lho. Sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndarawati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa, Bagong. Aku sowan ana ing Praja Ndarawati ana wigati banget tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mengaten. Iya, iya. Slamet ta kamu, wilujeng lering sambikala. Bekti kula kunjuk penemban. Oh, iya iya tak tampa. Pangestu ku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Gareng kowe padha rajo sak praptamu, pangestunipun penemban Durna wilujeng. Niring sambi kalau ngandel ora kesuwen mesti gagap. Oh tak tambah tak tambah lho kae pengestuku tambah nono kula pun dienggo jimat paripe dayanono dayanono las raos sing batos kuku kuku kula penemban wah isin tenan aku sesone aku lunga ora sampe lureng lah melu yo ora apa-apa. Bagong padha raja sapraptamu. Mangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula konjo sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayane ning kasantosan. Garing padha raja sapraptamu. Mangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Nering sambi kula kepareng kula katrang sem sem sem. Semut, semut cengelmu kuwi. Sem sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambake Gareng. Nggih, nggih. Kuwi ponokawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih, ngestaken dawuh. Ampun kuatis mengki kula bakal panu cengelmu. Kados tamba. Bagong padha raja sapraptamu. Pangantenipun Ndara Senjaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Prayoga no Bagong non inggih Gareng padha rajo wilujeng terus nyaki sik sareh sik dileti rada-rada bekti kula kunjuk nah ngono aja langsungan ndak gagap ya Gareng prayoga no nun inggih sendika ha rada-rada ngono kok ndak gagap ponokawan Bagong padha rajo sak praptamu Pate Udawa wilujeng loro Pate bekti kula kunjung nggih Ndara Pate ya Bagong pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan Gareng slamet tekamu pangestunipun Ndara Pate wilujeng
suwi ora dolan ning Widodo Kandang. Wongke wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widodo Kandang. Kaya kenapa to? Kenapa dekulmu mlancar kowe? Ora ngece ta, Gang? Garing sing nerima atine Bagong aja sok nglarani karo kakange. Pangestunipun mboten. Bagong dalem. Ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparangaken matur sinuwun. Iya wis tak keparangake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami, keparang aturaken lebah Siti Sekul. Klerwe kok mempeng. Apa orang kaya biasanya tebah kok lebah? Lebah ngentuh batukmu ki apa? Ya ora nesu, aku kan kakang-kakang wis sama ora sama. Ora sama. Sesuk tak setelikake cangkem. Yo ora sama. Nangis meneh. Anggerane kok tebas itu sekol binung teling ron kelopo. Apuran ta mbok bile wonten lepat kula nggih kula mun jatuh ngeso Paduka Sanata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piantun ngandhap papanipun. Iyo. Mila tiranging tata krami, kiranging ngunggah-ungguh, kula nyuwun sun. Sumunturing samudra pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakange. Sapa sing grenengi? Bola dhewe duleke sapa grenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Ora kena ngantuk diampet Bagong. Mekaten nggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa. Mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk iki sapa? Petruk Kantong Bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk Kantong Bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinu. Lho, duta kongkonan penglawung Raja Pati. Sapa tekaning Pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bile sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kok sik aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Kok Prabu? Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Agung. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine, gareng kakane ora mriksake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngudang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa, ora kok matur ning Dwarawati. Sik to, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambake Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung wis gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wujane apa sih lara bare koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam dunya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tarungoke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong?
kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakit e. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih, wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedhaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata, wong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dhewe ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Itu nana nih mau mau lah serius niki. Iya iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha nalika semanten kula pun matur to niku kula prisake teng dukun nggih dukun niku pun diteropong nggih. Napa jenenge kok? Semprong. Semprong diobong terus ditonton nganggo semprong niku jarene mboten nonton penyakite. Kula Petruk niku biasane nek kumat-kumatan niku nganu vertikal. Apa penyakit sing sirahe mubeng? Ah, vertigo kok vertikal. Vertigo. Niku nggih mboten Petruk ya waras. Di tes air kencingnya niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Apa jenenge? Paru-paru nggih apik. Monggo Petruk rokoke ra bantre ra jamak-jamak tok. Kula kan ngerem mrene kampas entek. Anjen kula ngajar Petruk niku. Trombole ngrokok iki direm kampas entek gong wis ben blong ya men. Ah, paru-parune ya apik. Terus pengeluaran ya apik. Pokoke kabeh normal. Ah terus kula niku bingung lha kowe jane lara apa to, Tru? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek kangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to, enggak. Ah panas tenan, bathuke kula demek niku panas terus kula gak ilang klentek wer-wer terus kula dalai tempe pletik-pletik-pletik lho, Cok. Bathukmu iso kaya wajan. Iya. Ngenten niku. Ha. Sawijining dina Petruk menika gelem ngomong. Lho, Petruk gelem ngomong nggih. Truk, ah mbok omong ngono kuwi, Truk. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku iki jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omong. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane. Tak dodoke korine, tak kinange gambir karo suruhe. Kuwi tembunge wong lamar. Apa? Oh, iya. Tak dodoke korine tak sikate wonge. Lah. Ben mbok lanang mbok wedok asikat. Ajane kata. Ayo ta, Reng. Madan. Jebula pe Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to kowe ngapa to? Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok men kanthi daerah kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Duk nalika lakon bangun jembatan bangun Candi Sabto Arga. Bangun Candi Sabto Arga. Sampeyan ngendika oleh Petruk to? Truk, nek kowe iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada, kowe esuk tak pek mantu. Ha lah.
kapan yo? Weh lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora. Petruk matur ngonten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasena. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning Pandhita menika kaya Wikresna tumameng drancang sita tan kena lumebek malih. Nek sampean dadi ratu mencla-mencle esuk tempe sore dele padha wae. Ngoten, sampean bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampean ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampean dadi ratu cecel kana lindrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh. Suwi iki. Wis yah mene. Dar limbukan jam pira iki? Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lakon Prabu Bumi Loka kae? Nah. Jaman ana lakon Prabu Bumi Atlas. Bumi Loka, Bumi Loka karo Dewi Mustaka. Sapa ning? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ora usah melu. Wis mripate kira bodoh. Kira ya men. Aku arep mulih aku. Mulia kan ora ana sing ngewangi kowe. Petruk ora ana, kowe biasane terus aku arep mulih terus. Saiki mulai aton juang tenan kowe. Kowe kejem bang karo aku kang. Bapak penemban lajeng wangsul. Balya. Kowe kok dadak sambat karo aku. Nek sampean pun nate janji, janji harus ditepati. Ngibarate men saramano oskaripano. Kuwi apa? Kula dhewe ya ora ngerti. Wong kula meng ngawur kok. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondang ing jagat kondang kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedeng dungkap dewasa. Naminipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prontowati. Ah, Prontowati. Lah niku sing digayo kali Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju, Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu? Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sik mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih. Ning gandeng bangane Petruk niku mati mergo lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandhianipun Sinem Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampean ora kepareng netepi yang pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasisa karo Petruk Kanthong Bolong. Bet gong sisan gawe. Nek kowe labu aku ya labu tenan, Gong. Aja mung setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, orang ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampean orang ngakoni nautate sumpah kali Petruk dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero. Beteng sing kandel. Ndrawati kula buyuki batange garing. Ah. Aku ngapa ta, Gang? Aku kira ngapa-ngapa karto buyuki. Kula buyuki batang sayuta. Kula ora wedi mungsuh wong Ndrawati. Mangane kelangan Petruk, luwung Bagong mati teneng Ndrawati, kula lakoni legane atiku. Balat. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Rontowati ora diwenehke Petruk,
tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Tegas e kowe nantang karo wong Ndorowati. Ora, aku iki mareng ngejak sekak wong Ndorowati. Jagang sing jero beteng sing kandel piyone ana menterine ana. Kan kowe main sekak. Kapok ora kowe. Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mantan nangki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh. Lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapu rancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Aku ngono kok mboten. Ora. Yo tak caosi. Niki ngimbing rokok dum-duman. Kapok ora kowe senjaki kalah kok karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Ana sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Ah sampeyan niku ora tau maca naskah. Iki sing nemu nesu dudu sampeyan. Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Wrontowati. Ha iki masalahe nang kene iki lagi terurai semuanya. Sinten sing nglamar Wrontowati? Durna Bagong. Ajeng diwenehke arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Leswana iki wong peko karep dirabekke iki sing do nglamar iki do nganggo utek apa ora? Iki lagi asli iki. Gimbal manyar-manyar joneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Bagong weh berkencang pak pong kali cude sapa sing gawe wong edan ngene petoro-toro barang dinggo ngene nganggo istilah aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ngopo Begawan Durna kowe muni piye Kresna anu aduh sori sinuwun Lesmana wong kendhir Lesmana wong edan lho kowe kok iso ngarani Lesmana kendhir ki sebab apa heeh ora aku wis apal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina kuwi pancen ratu Ngastina mendhi anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecok, anake rada kentir. Mula nek sinuwun Ndorowati ngrabekke Lesmana karo Wrontowati iki sinuwun Ndorowati bakal tegel kesnampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek sinuwun Ndorowati maringake Wrontowati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Mergo aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dawuh karo Wrontowati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrontowati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalake Begawan Durna? Bayangan Wrontowati diadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke. Ora nangis ta kowe? Ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Gresani wong wareg. Anggre weruh ngono terus ngrus wetengku ora. Ngono wae Reng, siap. Ora usah nangis. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan? Wah, metu jopo? Wah, cundha manik jeblok wetengku. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku lu Durna wis dadi e, Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrontowati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa iki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan. Ada rodanya? Bukan.
ditarik kuda, tarik kuda. Uduh, uduh, uduh. Ada pengemudinya. Uduh, uduh. Iki kok malah bedekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon terus kita kon nesu kok malah ada kudanya nyreplak bathomu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora arang ngerti kok ya. Sing arang lamar iki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandura iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandura kuwi ora wedi karo sapa-sapa ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, musuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek engko nata Mandura Prabu Baladewa, melu-melu aku tandinge iblis lanat cangkeme sapa kowe muni kaya ngono. Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Ngane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gaweke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandiki Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh. Tak kandhake Petruk kowe yakin kowe gong ora tumbak cucuan. Aku karo Petruk iki sayang kok ya. Ha iki muni, hei, para kawan. Dalem. Siar nantang bolo diwong sapa? Sing arep musuh bolo diwong sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo bolo diwong kok ya. Ya Kak ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng ye. Ora nangis meh. Canggeran dedet kok mengno nangis. Titi-titi nangis, titi nanggrono wong jajan nangis men ditukoke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo gawes. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa sing tak wedeni apamu. Ngendi? Mamane ora neter kate tayar. Manut. Lapangan voli yo gelem, lapangan basket yo gelem, lapangan bal-balan yo gelem. Teng pundi? Ajeng lo teter kate sampeyan pasen bareng boyong Wurantawati. Wurantawati dari bojone Petruk. Mboten ngen kate bojone sapa-sapa. Wurantawati dadi bojone Semana Mantra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok nyaman mboten sami mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njopo? Ah, metu njopo? Lho, ngopo nek njopo? Aduh, piye kuwi, piye? Ora dadi meneh to. Wong kono ya ora paham kok kuwi. Tak jak metu njopo ora gelem meneh metu dero nek ayo ta. Nek nganti ana apa-apa sapa sing tanggung jawab? Oh ya iya. Oh ya klembak-klembik kok. Ah, padange ora. Pokoke Wurantawati ra ora anu kok ra op. Rabi karo Petruk. Karo Lesmana, karo Petruk, karo Lesmana. Nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolok kene-kene. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampung wis padha mlayu metu kok malah do tetengok. Ya lanalon metu kok dipaksa. Ya reng, ayo. Aku ya ora nalon. Wis ben. Aku metu karemu ora karemu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budhalana ning nggih ngestaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestaken dawuh nara garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestaken dawuh. Bagong. Nun. Ngorek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh, Reng. Setyaki, wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu kowe iki rombongane sapa? Iye, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna iki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi kurubut Kurawa. Yen kok Prabu Baladewa prisa, kowe didukani kok Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo kok Prabu Baladewa. Panjenengan iki ngayal kok.
Eh sangarmu arek wangi Bagong sangarmu ora sangarmu. Ngi wangi no. Wah. Reng apa ngaso iki awake iki. Ming paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki omongso Prabu Baladewa piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam setengah siji, jam siji kok dong nanti gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye ngono iki mbubarke apa ya struktur iya sing ngono aku ra sido ngewangi wah cangkemmu elek orang iki nek ra sido ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan ponokawan do metu do metu wis do metu ayo do metu wis do metu gak wis nggih iya metu yo. Wis ra entuk rembugane jero. Reng ayo metu. Iya ya. Nek ora tak gusahi ndak ming arep omong wae anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dileweran iki kok. Ngecewe. Iya. Reng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan, aku metu wis viral. Muh. Sing kandha sapa? Kok Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruti karo Bagong iki lho. Sampun matur nuwun sing mulya. Yo sing ati-ati nggih. Ya. Edian tenan. Ora satanan. Orang ketrucut e. Kene yo, ndene yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polahipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodhok ning kono kae lho. Setyaki, wonten timbalan. Budhana kang padha sebe ingsun kundur ngedhatun, lho ngestaken dawuh. Sayektene ingsun lagi bingung. Bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapa e? Jari arep metu isih ngadeg nang kono. Iki nang go mlaku matal-matal e. Budhana kang padha sepo, piye ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bile paduka sajaipun nendeng Sunggawa pusaka Ndarawati oncat pusaka Ndarawati oncat iya senjata cakra ilang saka padhokaning pusaka Bagong tak kon lunga kok isih isih krungu swarane nyuwun ngapunten kula sinuwun Udawa, Udawa. Nggih. Nyun mawonten. Budhana kang padha sebo ingsun kundur kedhaton, mok menistaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning panangkilan Sang Notarso kundur kedhaton. Jiyok saking gambar kita kita apit gambaran gading kadrangan saya garing perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sama ngambil pacaran yang keberapun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto lamun katinon saking mandro kaya tansa katon ubayani margo keriwian dati gerojokan keguyan dati tangisan le iki mesti bakal dati perang gede mergo kowe nantang Begawan Durna aku nantang karo Sinuhun Prabu Mandura wis ora usah kuwatir mbangane awak dhewe kelangan Petro ayo awak dhewe luwung boyo mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Rontowati ayo bener ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak kok sike iso uga Kurawa kemeng arep upacara ora baris kok mengarep upacara iki iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-sesuk iki Senin. Nah iya. Pak Petuke ya, Reng, ngati-ati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngunek aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pengestumu tak jalo, kowe wong tuwa ngaso wae ora sa melu-melu ya. Oh, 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 oh.
mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati lu wong kula mawon sing kudu iso budidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani Harukarto Marmo, sing tak wedeni apamu? Wani aja lingkune ngisor. Ayo ngadeg padha Harukarto Marmo. Nandhake yen pancen kowe sewani Harukarto Marmo. Kula teng ngisor mawon. Sebab yo apa? Wis kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Karto Marmo candhak. Siramu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh, wonge oke kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Karto Marmo. Kore tak suwun. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kok kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Anane na rebo docong lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Bodho-bodho. Kok sampean peduli kali kula? Sing saya ini ku sampean peduli oleh bencana mboten kali kula. Bagong non, aku ra mentolo yen to kowe diajar para soto Kurawa. Iki mau kowe dikapaki karo Karto Marmo. Rekae nggih kaya arwani ning jebono pancen rani wong kalahan. Diantem, banting, duncalke kula wis matek. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong non. Tahe wangi, lekungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti kondangan Koko Prabu Ndarawati. Yen kondangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndarawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndarawati? Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Meniku tagih utang bola-bali wis alasan kok. Apa meneh ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna? Yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Yo Bagong nggih. Ki mak plethok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ha ha ha. Ha kandhani ngeyel. Malah nyekekek ngeguyu aku. Yo. Pon tindak mereka. Yo Bagong. Yeah.
Ih, bopo menemban. Yang ngatasi ke musuh Bagong kok kalah. Kok ini derajat yang kadang nonton aku tadi musuh Bagong kalah ini ya? Mboten Bagong yang majeng. Loh, siapa? Setiaki. Setiaki? Ih, kasih ngian. Setiaki ngamuk punggung. Sajaipun Setiaki, mboten mendolong nyumurpi Bagong dipun keroyok dening para soto Kurawa. Tumuntun piambai pun tumandang karyo Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kok dadi Sencaki melu-melu ngewang karo Bagong iki piye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Rantawati lha kok Sencaki wang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken bapak menemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu. Inggih. Kok ya diamuk Setyaki? Sami mawon kalian pun karto warem. Kula dipun amuk kalian pun Setyaki. Lo semanggakan terus sana kok maju dhisik baik lekae yo mendang paripurna ndang rampung lo iso ngrangket Bagong jebulane yo Bagong diwangi Setyaki cah cilik nek tumandang jeblas jeblas lo semanggakan bapak perempuan lo semanggakan lo mboten iso mungsuh Bagong merkono pepalangi Setyaki. Oh, aku karepe dhewe panas maning jajalan. Ya, nadyan kowe dhewe wangi Setyaki apa kira-kira Setyaki? Wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu, oh dulu. Inggih. Sampean kok mundur niku pun? Oh inggih kula ingkang badhe muncul atur sopatu anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggipun tiyang Darawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dateng pun Bagong. Bubar sanganing para soto Kurawa bubar maut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wonten kalian Bagong. Lho, ing ngatasé Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho. Werdine priye iki? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pamunten. Nuwun sewu, Nger, nuwun sewu. Ingkang perang mriku sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong lho sapa sing perang? Ingkang perang mriku Setyaki Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho. Kyai Prabu Darawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Darawati ora adil. Setyaki kyai Bagong yen ngono bala dewa ngewangi soto kula. Wangi cukup semene wae. Waduh. Lek golek tenaga kang elan sampean mboten ngewangi. Bagong. Nun. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Kawu Prabu Mandura. Mongko nggawa Kyai Nengkani Kawu Prabu Darawati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampean. Sampean bener. Sampean niku mbelani kali kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula kira kula jeng dikroyok Kurawa sampean duwe rasa mbelani niku, niku tukul saka jiwa kasatria sampean. Yo, nggih. Ora sah wedi. Mungsuh nenggala wedi.
Nenggolo pusaka ampuh. Gunane apa sendhake duwe gada wesi kuning? Jupo. Tantang Baladewa Nenggolo karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Engko meng ngono kok mundur wah dipisi presane bahaya akeh. Isin Setyaki Senopati Ndarawati kok wedi karo Nenggolo. Gada wesi kuning diturun Nenggolo kira-kira menang endi? Men disekseni piyake. Ngono Bagongke, yo.